ketan kapurba dening manuk Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Engko aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho, Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Bathukmu, bathuk. Pelak. Nyidam sari kakidung memanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apane. Oh, kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu ya. Semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa ndelokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Rama Metprana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe, Mas. Wewe. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Kok dalang kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya ketik dalang kok kon ngodang-ngadeg terus. Nyedam sarining tresna mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyidam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta? Monggo setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setia satu wit bin nganti saiki
koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet ya, Mas. Malah meh kepintut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon, kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, Bar monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko, Solo Karanganyar. Bar monitor salam guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut.
iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apane iki sing keplok ki ya akeh. Lho arak apa to? Nah, tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak Gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu Oh. mau. Ya enggak mau. Nek mau toh. ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Ini lovers. Iya. Anu Apa Mas ya itu? dibawakan ke atas Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu. Wah, itu buket seperti itu. Wah. Lah. Gede men. Oh, bajiret tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama bakul kok toh, Oh Mas. iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Lho. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacakne itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi itu Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tuh sih? Ya. Oh ya siap. Ini Mas Akbar ditampar dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah yo ngerokok. gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, heeh. Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul kok. Sami yang Bakul Kok Iya. jenenge. Terus Semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. terus Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis, Bar. kok enak. Wah, Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing kemur wi. Sing ini Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, enggak bernyawa, enggak bisa Iya. anu ya. Oh. Sudah ya, Kayak, Mas? duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk ki. Bayah. Taruh sana lagi. Anu, Mas Karis. Wabot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tak lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya ya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon eta. Wes kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya,
Istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo, yo disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Heeh. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Heeh. Ya. Dadekne Mas Tris, monggo. Ning investasi donga. Besok wong tua nek wis murut kasedan jati, wong tua nek wis seda mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake. Wah, ngono. Heeh. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana, nek ora roh karo agama, jedot cara Blitar. Wah, ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka telu kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis telu ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe
Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, ding memprioritaskan babagan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya Mak iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan. Tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Wow, ngono. Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Sepoti cok. Kutang tang tak tang ya. Turun. Musik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku.
iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok aku iso demo tekone Keri lho Mas. Heeh. Teko Keri aku bar kok Tulungagung. Mm-mm. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Mm-mm. Aku ki entuk omongan. Piye? Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya Adalah orang pertama ya. Kamu ngoy pacare Akbar pertama ya ning semasa. Nah, terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari, pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene. Ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lho gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan Niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki Niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Mas SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk.
Oke, semasa ya Mas. Semasa nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nek bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Wih jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to Kang Mas? Yang duduk di depan, di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho. Mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan ning Semas